Selamat malam Mbak Elisa. Ayo. Cek. Miki masih, miki mati. Mike. Oke, lah iki kate mesti bleset iki. Angger ngeset mike wong ayu mesti ora iso muni. Tukang sone iki potong 75. Jaluk diingeti, jaluk. Iki gerah iki, jaluk diingeti sidan sik. Cek. Lah wis go iki lho. Ajene luwih penak nek ono kabele kaya Mas. Kandhani yo. Pokoke tetep enak sing enek ususe. Sik ono ususe. Kandhani Kok usus to? Lah iki apa iki? Kabel. Iya kabel wis. Diomong lek enek nglewere iki penak kok. Pokoke angger enek klewere iki wis penak. Kaya Ono sing go gujengan kan. Ya ngaturake sugeng dalu sedulur sederek wonten kerajaan Poman Pulung Ponorogo sedaya sehat je. Walah ya ampun aku ra nyongko ra nyono. Nonyo gareng kuwi. Iya. Aku ya gelem nonyo gareng. Awakmu rasa dadak nonyo aku. Pancal ngono wae. Kulino kaya. Ya gimana? Kapati nyono. Gimana Mbak Iya Lisa? kayaknya juga Pak Agus ya wedi aku kok tekan kene pora ngono kan. Kan dulu aku disuruh bikin video ben yakin tenan nek Mbak Elisa tekan kene. Yah, aku ra nyesel aku. Seneng tenan, seneng pol iso sowan kene. Begiki awakmu iso? Iso sowan kene aku seneng remen. Demen banget, Ya, remen banget remen ojo banget. remen. Remen. Nah, ya wes. Seneng. Ya, bohogio. Bahagia. Iki Jawa cah ngengkel lah iki. Jawa tuh Jawa ngomongnya pakai O. Jawa aja bilangnya Jawa. Bahagia yo bahagia. Gitu. Syukur. Lek gula yo Gula. Syukur minteri aku. Membawa yo gowo. Datang yo teko. Pakai O semua. Kalau nasi Mbak, nasi. Sego. Goblok gareng. Sedoyo masyarakat. Kot. Gareng goblok. Podo bohogio. Nah. Dong pora. Oh goblok gareng goblok. Podo karo aku. Yo kayak mudar. Aku mambengi aman musuhku gur siji. Ya bengi iki dikerayah bocah loro. Ya wis innallaha maha sabirin. Lek kowe ora inallah ning innalillahi. Lek awak merdisi aku ora kemrungsung. Kok ya Bareng. Ngono lho. Dadi sing baku ki kan iki kabeh ya saking le tumplek-blek sedaya. Ini antusiasmene ora kok mergo bintang tamu pon delok dalang ono dalang loro pon delok goren ora. Mergane saking piyayinipun wonten mriki itu budaya sedaya. Betul Mbak Elisa. Seneng tirakat. Betul. Seneng gelar budaya. Betul. Tur ya ora mung ditonton delok dagelan napa bintang tamu. Betul. Ning ya bener-bener menikmati wayang kulit. Lha iki tope warga sedaya wonten kerajaan Pomahan mengko ya Mopan. Pomahan Kerajaan dukun. Sampe dukuan kok iso gayenge eram ya. Mergo sak dukuan iso gayeng ke antut rukun. Rukun kabeh nyawiji dadi siji ngenekne bersih dusun. Ora nek wong iri, ora nek wong dengki, ora nek wong sugi-sugian, ora nek wong gemederan. Eneng pokoke jul rawel brol. Kandhani kok wong sak kene. Lho, pacano. Wes bola-bali rene ya, Mas. Aku kalau sekarang kayaknya baru sekarang sih yang lek neng kerajaan ya. Iya. Sing penting aja nek anu lho ngomongne sing siji kuwi mau lho. Apa ya? Pomahan. Keri kuwi ke. Tergantung hitungane mengko ya. Sida mbunderi apa ora ya. Sing penting awake dhewe didongakne sing dusun kerajaan dhisik. Dusun dukuh ya. Heeh, dukuh kerajaan. Kula dongakaken sedaya ingkang sampun nggelar budaya dalu menika pinaringan sehat.
Binaringan panjang yuswa. Amin. Ingkang kagungan tetanen binaringan ijo royo apa? Ijo royo. Ya itu. Luyo ayo. Royo. Paringi tanduran sing apik, sing do kagungan pedamelan nopo kemawon pedogong sedaya pinaringan bati sing wukeh banget. Para perongkot desa Perangkat ya desa. pinaringan carane amanah ya anggone ngayomi masyarakat. Ya, masyarakat. Cih. Lan sedaya mawon mboten kula biji-biji setunggal mboko setunggal pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Iya, wis tadongakake. Jeneng pedamelan kan macem-macem. Betul. Ana sing merantau jauh, ana Betul. versi dukuh mulih nyosok ikut nyumbang. Iki Mbak Elisa khusus wong kokono. Ya, Grudu. ada yang kayak gitu. Layak iki ambumu kaya teras. Hah? Ambumu kaya teras. Kok teras tuh Lah apa? iki sing bayar kowe iki bos wedi. Ambune kaya wedi sedotan. Kok ya roh. Lah aku ya gumun Elisa teko biasane Nek ngono aku tak nyedak kowe ben kowe kelebon tengu. kok iso kelebon tengu lho. Anggon wedi kan onone tengu kan. Ora aku nganggo tengu kowe aku ya bos wedhus kok sing nekakne Oh, kok. kamu bedus. Tegese aku ki bos wedhus sing nekakne Oh, aku. bos lho, wedus. Nduk. Nah, aku bos wedi. Bos wedi. Oh, lah ya beda nek dalange. Dalange etoke Sing nakake aku sapa to reng iki ra. niki sing Kimus karo Giku iki lho. Gimus karo Kimus karo Giku. Nduk sik tak lurusne. Iki dalang kondang lho, potensi pulung lho nuwun sewu lho. Lah kok Kimus karo Kigu? Kiku kan? Kuku kan? Kiku. Ya iya, Kimus dan Kiku. Lah kok iso ngono kuwi lho, Kimus tegese. Emang kayak gitu kan nama kondang itu nama beken harus kayak gitu. Kimus gitu, panggilan sayang. Nah, karo Kiku, Kikuku. Ah, ngono ya. Sik kuwi mau basa apa aku SD urung diulang kuwi lho. Lah jenengan boten sekolah kok diulang pripun Mas Basa Gareng? gaul. Oh, basa gaul. Iya. Dadi upamane karo awakmu ki ngomong ya giguguk. Ora nek kuwi jan tunggale wedhus kae mau. Ah wedhus yo gawe ngene. Wedhus melet-melet kan. Iki sing baku karo ngaturake panglipur. Pamundutane saking banyaknya. Oke. Iya, iki Iki mau siji akeh. pokok siji setunggal, Monggo. pokok setunggal. Iya. Pangapunten ingkang dereng tepang nggih Bapak Ibu. Mbok menawi dereng ngertos kula, derek tepang kula Elisa Orsarus Alaso. Nggih. Saking pundi Mbak Yu? Saking Ngayu Jakarta nggih, Merumien ndarekaken almarhum Ki Seno Nugroho jaman semanten ning saniki mboten nggih. Bete. Upama iki saiki ning Yogya, bapakmu saka ngendi? Bapakku seko Toli-Toli Mas Gareng. Lah ibu Ibu saka seko Lambelu. Mas. Dados Mas jenengan genti jenengan aku mumet aku wis ora iso. Aku wis ora. Mas wis goblok kek engko goblok saya. Ora iki Mas Kukuh mawon. siapa yang mau tanya? Mas Kukuh, Mas Oh Kukuh. Kiku. Ada pertanyaan yang mau ditanyakan? Iki. Mas Gareng. Adakah Wonten sebuah dawuh. Mas Dalang kikuk-kikuk niku wau Iya. tasik senggel. Heeh. Dereng duwe bojo dasare sik wedi kali cah wedok. Betul. Oh wedi, nggak apa-apa. Aku kan dari juragan wedi. Dia niku kan juragan wedi. Ya, jadi nggak apa-apa wedi. Terus wedi. Mbak Lisa sampun merit menapa dereng? Oh kok kepo dalang sing kono. Jangan parani Mbak, jangan parani niku. Sampun merit Gimana? menapa dereng? Dereng pajeng. Oh. Nggih. Wedi pejeng-pejeng. Mas Maksudnya belum payu, belum pajeng. Mas Bos. Piantun loro iki lek di piye ngono piye Mas? Di piye itu apa? Diperjelas lo Kimus. Apa? Maksudnya di piye itu apa? Kan ya sijine dalang sijine senden. Oh wangune? Wangune piye? Yo kan yo
Cocok tak takon sih Cocok. ya. Iya, cocok. Kiku. Ngopo kuwi dadak gunung kok tokne mboyok wi? Senadyan kowe ngaling-ngalingi nganggo gunung siji, aku duwe gunung cacahe. Loro. Aduh, ampun lek Jadi ora masalah, aku bakoh iso nyonggo gunung. Nek nyonggo gunung Mbak Elisa lek ketoke kesel tak ewangi nyonggo kene. Iki ketoke lek ora tak amanke sing siji iki ketoke kok mbleset ae kok. Wis mesti diomongi bleset. enom karo tuwa ki apik ah. Apik. Apik enom. Oh kandhane aku ya ora setuju nek apik tuwa ki. Apik enom. Dadi aku ya milih kene Mas. Saya itu kan orang yang suka menolong. Betul. Jika ada yang keberatan nyonggo gunung kan ngabot. Kula ya gelem ngewangi nyonggo. Ra ketang sedih. Wah gayane arep nyonggo. Wong arep laku gawe wis repot kok arep nyonggo gunung Elisa. Ya nggih diaturne riyen Mbak Elisa. Napa? Niki wonten pamundutan kathah sanget. Kata Monggo sanget. niki. Sing pundi rumiyin? Ah, sing kagem Mbak Yang- Elisa riyin niki. Sing pundi? Nyuwun Walah caping kene ya gunung. gelem ngomong, kene ya gelem Geleng. ngomong. Mau kalau aku pas ning kene enggak gelem ngomong. Coba lihat yang mana, coba lihat. Kuko, kowe marep rene ngono ngopo to? Ya. Wis to Boten, manut aku. Boten. Wah gayane ngono ya wong Iya. lanang. Kok tekan ngomah ngono kuwi wis rampung dalang, Iya. wis mapan bobok aku mau kok Oh, ya ora bahasa gelem status. mengo ya. Alah, Iya. overthinking Niki nyuwun engko. gendeng caping gunung Jengleng sinden Mbak Alisa. Piro anune tadi? Tindie Niki piro? wau 100.000. Lah yo ndi sing nyanyi sapa? Jenengan Lah Mbak nggih. Alisa. Lah yo kene. Nyicil ngayani aku to. Nyicil ngayani. Yo, Monggo, Iya. niki, pun. Kok arep dinae sing 20 Kok ya. duwe hitung to ngayani wong wedok. aku yang gumono. Mbak Kuko. Elisa, Apa? niki wau mboten enten pamundan lewat kula sing nyuwun teng jenengan aman. Mboten nonton nggih. Mboten wonten. Sing 50 niki, mau. kelong niki. Sing 50 mau mboten nonton. Ah. Mboten Mbak Lisa kok sing disa. Oh mboten nggih. Mboten Oh kok. sinten niku wau? Sapa ya sing ngerti Mbak sing ngerti Meg. duit sapa? Terus kali niki Mbak Lisa, Loh, ya saking toh, Mbak warung Lisa. Pak Kelip niku wau Nggih. nyuwun podang kuning kali kepilut kagem Mbak Lisa 120. 120. Nggih. Ya diwehke aku kabeh. Lah niki kagem Mbak Lisa Ya kok. iki sik 20 nggo kowe Mas, nggo duit nakal mengko ora. Mboten usah. Kuko. Pripun? Kuko. Awakmu kuwi duwe bojo Elisa. 3 dina awakmu ayem. Oh, saged. Lho iya 3 dina kuwi awakmu ayem. Mboten Ning- ayem kula. Lho. Mboten ayem. Mboten ayem blas. Blas. Ya wis ora sida dadi bojone. Nggih ditakonke napa kok mboten ayem. Ya aku wis ngomong to. Awakmu ki lek 3 dina duwe Nggih. bojo Elisa kuwi ayem. Ayem. Kan enten sebabe lek mboten ayem niku. Sebabe apa? Enten jenengan Wong aku ki wis prei kok saiki. sakniki Saiki riyen. prei. Lho Riyen. biyen ki karo kuwi bedina. Ten pundi jenengan? Alah nakal? bojone wong-wong ki tak grunduki. Oh. Yakin bolokin aku mbiyen alim. Petuk Mbah Kabul lho. Iya, terus kowe aja omong Mbak Kabul aku sing Kleru nopo. gareng, tetuk gareng. Kok iso omong Mbak Kabul kuwi lho. Lah ya ta. Sesuai apa kuwi? Aku ki kok ya iso-iso ngomong nih Mbak Kabul kaya. Bubra nggih. Tetang diatur Nggih, caping gunung nggih. Caping gunung jenglengke ya rek. Jengleng. Jengleng. Nggih. Saat duitmu mau ya isih 100 ning kene. Lah ya titip dulu. Ya, oke. Iki kaya dibagi-bagi kok. Nggih, oke siap. Ya ra neng sing jaluk ning aku. Capek gunung jengleng nggih Mas nggih. Nggih, leres. Oke, baik. Jenglenge sing dhuwur ya Mas. Nggih. Dipaske tenan moh aku nek ora pas. Oke, rada rono. Aku Oke, kono. Kono. Ya. Angine gene Ya, rada aku nemen-nemen. titip ini ya. Saiki titip iki engko dirasani aku. Sing ngrasa lek jengleng. Ya. Saben bengi. Kowe gelem tak jengleng tenan sa? Ya gelem anane ya kowe nek karepku ngono ya karo kiku.
Pun Mas, Kok, monggo. Koko, aku ora masuk kok njaluk awakmu sing jegleng rono. Mboten saged. Kula lek teng mriki mboten saged. Mangke Mbak Elisa nggih. Napa? Mboten sampe gunung malih pun monggo. Sampe gunung mawon pun. Piye? Modele ya ngono kuwi. Hah? Mengke? Ya beda. Ora. Njaluk saiki ki ya ndang diladeni saiki kok mengko ya wis beda mute. Anda Lah nggih jenenge. mengko beda apik engko kok. Nggih. Oh lah ngono. Kok tenane lho kok gek welek. Ora lek. Mas Gareng, Mbak Wah, Lisa niki nggih, enten nggih. kabar gembira. Napa? Iya Saking siap. saking Pak Kopral menika WA dalem wayangan melih Hari Santri Nasional. Oke, Wonten ranting pomahan. Oh nggih siap. Lampanipun Gareng gugur. Loh, Bratayuda kok melu Mas, anu lho. iki sok semono ki wong bakul debok wis ora nek. Dadine begiki upamane awakmu dadi debok gelem apa ora? Jangan waca niki lho. Oh, lah dibusak niki. Wis dibusak. Pak Kopral wedi terus dibusak. Ditarik Ora barang. wedi ke gelem iki muncrat nang gone dhuwur Tenan kok sirahku. nyune Gareng gugur kok. Aja mepet-mepet. Nek Aja mepet-mepet cek- nggonku iya. kok. Cuma mepet nggonku. Jaremu mau moh. Ya kan ora saiki. Kapan? Engko empan papan. Oh. Goreng ki lho. Oh, goreng ki lho. Goren ki ngeden-deni ya. Oh. Go. Jegleng, Mas Gareng. Penak Mas. Ngene iki lho, jenenge ki plek sempak. Sempak Ya. apa? Apa mau? Sempak karo antarane jleng karo mumbul bareng. Iso plek. Jenenge plek sempak. Sempak. Apa bersama-sama. Kompak. Genah Ya. ora iki. Dirungokne cah cilik bubrah iki engko. Apa? Sempak. Sempake diplek ning ndi? Sempak kok diplek ning. Maksudnya iki lo kompak itu sama semangat. Jadi kompak semangat, semangat kompak, semangat kompak, sempak. Mek kompak ngeten Mbak nggih. Mek kompak ngeten nggih. Iya. Oh, nggih. Bersama-sama. Sik. Lho nggih leres lho ature Mbak Elisa mau kok. Bersama antarane mumbul Wah. karo metune Met. suara kuwi bareng. Dadine Niku Ah. kompak. Bareng. Sempak. Sempak. Semangat Lagi dan sempak ngeten to, kompak. sempak. sempak. Iya, bersama-sama karo semangat. Lah. Tapi nek sekali tok ya urung terbukti. Masa Delok sing Mula keloro dibaleni pindho neh. telu papat kok iso-iso padha ora. Sempake kaya ngopo? Nah, sempakmu Mas Gareng piye jajal? Sempakmu piye? kondor. Kok Aja kondor, teles. Oh, Sempak teles. sempak Teles. Semangat kompak anti males. Oh. Sleng. Iya. Sleng. Iya. Sleng. Iya. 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 Oh. ojo macem-macem. Ah sempak teles kok. Oh, Semangat kompak anti males. Ati Oh. males kok. dengarkan. Apa? Dengarkan. Iya lah kowe sempak teles oh. Yen memajang among karo janur kuning
metune. Kapan metune, Mas? Ayo ndang. Ha iki ketoke ya, ketoke iki. Yo Mas yo. Hat. Hut. Yo. Ya. Piye? Ayo tadi ketek. Nah, jan kok sempak tenan iki, sempak tenan. Aku ra sempak teles ora kepatheken. Awakku remuk. Wong munggah ping 4 ora dijreng-jrengne. Menggur diukel. Oh ya. Kembang wae wetan gunung ha ha Jamumu apa? Jamumu apa tereng? Sempak teles. urung kesel kan Mas? Urung kesel kan? Gak kesel-kesel ta. Ah, ora kesel-kesel ya bobrok kuwi to. Ini wis puas. Nek mung kerjane cah loro wis puas. Kira-kira aku awan Mbak Lisa kerep ngono ya suaraku ya kaya Mbak Elisa. Awakmu ora kaya Elisa kok mesti. Lari lho. Oh iya awakmu ora kaya Elisa mesti kaya nek alun-alun kae. Sepi Mas. Sepi Mas. Sepi. Yo. Pacitan. Kendangmu kapok. Kanca-kanca ki nek nabut ditunggu goren kok bubar. Remasaku pacak goren teko lho semangat-semangat Iya. Iya lek Mbak Elisa teko ora tek semangat busung goren teko langsung kandhani kok ya. Muruh. Panas udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. Oh. Iya. Yuk. Panas udan panas lengaleng. Capek gunung.
soleh kumandang suarane jeneng lali keh gulane aja lali agama salat 5 wektu eno mane banyu syukur bisa nyawang gunung desa dadi reca ora ilang gone padha lara masih bersama Maduro. saiki ana jarene wis seneng keturutan kadang minate janji saiki apa
Sampun katuraken Mas Ah, Gareng. matur nuwun. Sembah nuwun Mbak Elisa. Gayang mboten Mbak Elisa. Nggih, tetep no wong dulur kerajaan ke luar biasa kok nggih tetep gaya. Mesti Mbak Elisa dipateni lho Mike. Nggih, mboten Sentimen. mboten tanahe niki Mboten. gene flore Cek. terlalu dekat dadi Ya. niki ajeng Cek. diunggahne bingung feedback ngoten. Cek. Yo nyedak aku aduh halih power. Ih, Ya enek power tapi beda. powermu pironan. Mbak Elisa. Nggih, dawuh Niki Mak Cange. mumpung dereng panjenengan dereng lenggah. Nggih. Kula wau kersane dianggep dudu wong tipis. Oh, Mbah Lurah, Mbah Mbah Demang, Mbah Har. Bahar toh. Bahar. Nggih katuran munggah. Minggah Oh, nggih. pepangguran Jenengan genahke kepiye? jeng nopo asale badhe ringgitan. Lah. Genah kaya sempake kaya ngene kok. Mungkin digenahke. nggih. Monggo, Kalian Mbak Lurah. Monggo, Mbak Lurah. Hei. Lurah minggah. Aturan mriki. Mbak Lurah monggo mriki. Areng pangandikan monggo Mbah Lurah lho piye iki suwuke Mbah? Peh aku ora oleh saweran nek ora tidur. Yo ritek. Yo. Kula kali Mbak Lurah ngeten iki jan pun karek awakmu Oh Padang kok. Guayane Padang kan Gareng. Padang guayane aja. Kula napa Mbak Lurah Oh, sepadang? Mbak Lurah lek kowe. Mbak Lurah ki tetep pideksa. Nah. Wong ngomong dulur pomang 10 taun niku lho. Padake. Lah Padakne nggih koyo ngait sonten sing dirembuk ming Mbah Lurah mau. ngapunten lho Mbak Lurah nggih, ngapunten. Niki ngeten Mas Gareng nggih. Nggih, Mergo siap. pomahan niku kathah duka. Terus kula memberi semangat masing-masing kami tuwa. Nggih. Jadi putrane niku 5. Nggih. Jadi tahun 5 tahun. Lah benjing tahun ngajeng niku tiba desa sing bersih desa. Nggih, leres. Mboten usah kuwatir. Nggih, siap. Niki nggih. dukuh kerajaan kala wingi dukuh Gesing. Gesing. Lah niki kekompakane warga masing-masing dukuh. Tepuk tangan masing-masing dukuh sedesa Pomahan. Kang Niki- Gareng, Wonten dawuh. Reng, sik setahun Reng. Lek randang dibundeli, lek randang dipanjeri lali lho Mbak Riyono Alah, nggih. aku bayaran Pun kuatos anu Kang Mus ya. Pun kuatos. aku bayaran bengi iki tangge DP tahun ngarep kok. Nggih niku pun kesepakatan. Dados kula memberi semangat dateng Pak Wo Nggih. greget. Nah, gregete niki. Nggih, leres. Gregete niku ben boten nenten iren nggih, iren. Nggih, leres. Nanti boten kok desa mawon gregete dukuhan niku pripun. Ternyata pada malam hari ini khusus dukuh kerajaan punya greget akhiripun melaksanakan bersih desa, bersih dukuh gitu. Niki karena kekompakannya masing-masing dukuh. Niki lho Leres, pun leres. dalu niki pun ditunjukkan. Nggih, pun ditunjukkan. Jadi kekompakannya warga dukuh kerajaan. Kalau wingi dukung Gesing. Nggih. Insyaallah mangke untuk tahun depan niku desa, seluruh desa. Desa. Oh, Jadi nggih. mangke mlumpuk teng desa. Upama mboten napa niku kesenggol nggih pangapunten. Mboten napa-napa kula pun paham jenengan ben bengi wayangan kene yo entek barang dike nyawer. Nggih, mugi-mugi mangke kanca-kanca niki sedaya kula ken jejeg teng desa mangke. Ampun Waduh. dijejek Pak nggih. Mboten maksudnya jejeg kepya. Oh, nggih. Kula kinten lek jejeg Gareng. Mboten. Kula mesakne Mas Bos niki kanca dulur lanang sing raket mengki lek kejejeg malah mboten penak. Oh nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa Sugeng nggih. dalu Mbah Lurah. Nembe sepindah niki. Injih. Mugi-mugi lancar. Sowan kula pangapunten nggih Nggih, menawi mugi-mugi wonten tahun ngajeng nggih teng tindak mriki malih. Amin. Nggih. Kudu lek mugi-mugi ki sok ora kelakon. Harus. Kudu. Eh. Harus niki. Sah. Sampeyan catet mangke kudu. Nggih kudu. Kedah. Nggih. Di Niki- DP sah, di DP sik. Nggih, nggih. Aman. Lagi ngeten, mergo nggih kanca kathah sindene sitok mau dereng ngeten sing ngadeg Nggih. niku wau. Senduk Monggo. duwi nggih dereng ngadeg. Nggih. Niki dum Dawuh. dibidum nggih. Niki kanca-kanca saking perangkat niku wau Cakep. wonten titipan ngoten nyuwune sambel kemangi Sambel kalih kemangi. napa? Dawuh Pak.
Sambal kemangi nggih. Sembarang. Nggih ngaten. sembarang. Nggih, Banyuwangi. pokoke mangke monggo kersa lah, monggo kersa. Nggih. Siap siap Mbak siap Mbak siap. Mbak Elisa. Ya, Nggih, siap, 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 mungkin siap, kalau Nyuwun sewu niki enten warang titipan kono. segede. Waduh, Nggih. wayang Pun ngoten mawon kula tak sembah nuwun. rada ora penak. Mbak ora penak nyedek kali Mbak Elisa Mas. Nggih nggih. Mbah oke. Ketok, sembah nuwun. ketok, Lo nggih, tambah sami-sami. kepak. Ajrih karo sapa? Pak. Ngerti. Ketengahan jenengan ajrih kali sin ibu napa wonten mriki? Mboten wonten ketali Mas. sewu. Oh, Lah nika. layak nika duting. Nggih. Oh nggih, Lah, mangke lek- aman Bu, kalih kula. Lek wasul mboten oleh lawang cilaka kula. Mesti didelok dompete jenengan kontrol wae. Piro nek bisa. Nggih, nggih. Matur suwun. Nggih sembah nuwun Mbah Lurah nggih. Matur suwun nggih. Panyuwunan nggih. Minangkani pamundutan Mas Bos. Sambel kemangi. Nggih, menika Sambal sindenipun kemangi. dereng minggah. Nggih, Banyuwangen nggih. Oke. Sing Banyuwangen. sing rada gayeng. Nggih. Diganti umpama diganti gerajakan ben rada luwih gayeng. Oke. Nggih nderek. Niki Sing nggawa cek-cek ben muning mau. iya. Mas Mus, Nggih. niki pesindene Monggo dijemur. monggo jenengan nggih. biji Sinten pinten? ingkang dipun Sen. dawuh. Loro ya Ya. saya. Senten, Saka kene senten. dhewe, sing Nggih. kene dhewe siji loro. Wah, loro. Nggih. Me- Wonten ma- Mbak Mika, wonten setunggale sinten niku? Miye, Oh, miye. nggih. Miye Duangu. mike. Duangu mboten pinanggih Mbak Miye. Nerok niku yo angel lilate beda. Kula sing ngapal 3 niku kok namungan. Sing lemu-lemu Nggih. jenengan boleh Nggih, trio bodem. Niku kula sing ngapal lek sing Selas loro- berat Trio- iki. Nggih, pun apal Nggih. meh bendalu niku. Biyen lulusan Bogem kok niku. Mboten. Trio Bogem. Yo. Godhe. Mbak Mia kali Dik Mika. Nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi. Pak Mike. Cek. Ya, monggo. Gerajakan Banyuwangi. Ayo, Cok. Engko lek ora pas. Ayo, Nduk Mika. Ora cocok kali didol. Mbak Mia, monggo. Ya. Yo. Gandeng tangan ning pinggiran Tengger pesisir Kerajakan Bisik-bisik semayanan Mantri janji Orep biara Sir-siran api gandeng Banyuwangi
Mbak Nuwun, Mbak Mika, Mbak Mia, terima kasih. Terima kasih. Mak Cangik, Mbak Limbo, Nggih. pamundutan kathah, Nggih. ugi sedaya masyarakat wau wonten titipan kathah sanget, Nggih. wonten Mbah Som, wonten Mbah Kasun, wonten Pak RT RW, ugi para demang sak Kecamatan Pulung menika dalu menika rawuh mriki. Rawuh. Wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat ugi rawuh. Niki alhamdulillah dalu menika niki ingkang paring dawuh panjenengan Mas Mus sinten ingkang badhe mingkah panggung utawi ingkang badhe dana suwanten Ya, mekaten. inggih. Lah Niki. sindene isih 3 Tiga tasih Yang- bertiga. yang tiga, heeh. Monggo dipiji panjenengan sinten sing niku siji loro telu. bogem siji, bogem loro. Iya, bodem. Oh, bodem krungu Wah, bogem. kulino dadi penggemare kono iki dadi bogem ya awakmu ki kok ya. Niki Wis tutup, Pak. nggih, rumiyin niku Mbak Nengki ngoten nggih. Monggo. Oke Nggih, oke monggo. oke nggih, Yo, Mbak yo. Nengki minggah panggung menika Mbak Elisa kersanipun istirahat rumiyin. Istirahat. Nggih, menika Mbak Cepek, cepek. Jaluke telu Mas, jaluke telu. Oh ya. Jaluke telu wonten Mbak Nengki, wonten Mbak Tias, wonten Mbak Dwi. Spot Mandura. Ada 3 bintang sinden Ponorogo yang terkenal dengan julukan Trio Bodem. Bodem. Yang 1 bintang kemukus. Yang 2 bintang kademen. Masaku kok ya. Nggih, sugeng dalu Pulimbuk Bucange. Nggih, lujeng dalu, Mbak. Lujeng dalu Pak Lurah Bu Lurah, sedaya perangkatipun kang rawuh teng mriki dipun skecakaken nggih Pak Bu. Penonton sedaya sugeng dalu dipun skecakaken nggih Pak Bu. Nggih. Sinden ki lek kulinane nguli bangunan. Lah kok iso nguli bangunan? Kula demben dilalah dolan teng Sumarata panggih Mbak Dwi nguli bangunan. Lah kok iso nguli bangunan? Omahe dibubrai cendelane di anu. Lah kok mbuodemi. Bener mlek trio bodem. Nggih, leres nek. Menika perkenalkan menika trio bogem ingkang kadem. Bukan. Bodem. Iya. Ah, ya Iki toh. ketoke kulino ning bogem iki. Lah, marai dalange nika wau. Nggih, Trio pripun? bodem. Nggih. Pripun Mas Gareng? Ditepung ning dhisik sangka awakmu. Nggih. Dipun tepangaken Pak Bu, kula Dwi Lestari. Nah. Nggih. Yang tengah Nggih, perkenalkan nama saya Nengki Tiasmara. sing keri dhewe. I, Iya. okay. Oke, baik. My name is Saiti. Kok iso Saidi lho? Pangapunten Kok Mas Saidi? Gareng. Menika sinden saking Prindapan. Nggih, Prindapan. alhamdulillah pindah mriki nembe dek wingi. Ora sorpring to kok pring. Asmor jangkepipun sinten Mbak Yu. Bene tepung dulur kerajaan kene kabeh. Complete. Heeh. Saiki. Sapa ndang to? Sapa? Cah kok kalem kaya ngono. Iki bocah kok iso kalem iki. Iya, toh. Jenengmu ki sapa? Lho kowe gak krungu to Mas Gareng? Ora krungu blas kok. Ya Allah genah kaya ngono lho. Kandhanono, Mbak. Piye to? Ndang genah. Asmanipun sinten? Loh, Krungu ora? Ora. Ya Allah, krungu to? Padha krungu to? Loh. Nuwun sewu asmanipun sinten Mbak Yu? Lho, ora ana apa-apane Krungu blas. apa ora? Krungu apa ora?
ya gede wis umi kok krungu apa ora. Engko ya. Nggih. Niki nuhoni pamundutan nggih. Nuhoni pamundutan Mbak Tia sedaya mawon. Niki saking Mbah Som. Mbah Som niki nyuwun ninggal katresnan kunjuk dumateng kanca-kanca SH Terate. Nggih, Ngoten. saya to Mas iki lho dalang sito yuk dolanan dodokan Ora apa-apa, ora apa-apa. Beda Ora sepi, yo. didodoke ora gayeng. Terai seneng dodok ngono kuwi. Lah iya. Nyapa to Mbak? Nyapa jajal cedak ono Mbak? Cedak ono, heeh cedak ono jale. Ala ora empan nek bengi iki engko kuwi khusus Mbak Elisa. Nek bengi iki engko kaya Mas Kukuh kuwi ora empan karo awake dhewe. Dadi awake dhewe iki engko ngerek sing kono kae lho. Oh iya. Karo kakak. Karo kakak. Kakak emus. Awakmu arep rono. Oke. Iya. Wong aku lho ora duwe apa-apa mbok kereken wis to. Ora ning sing ngirim gendeng nganggo dhuwit ning aku to kereken ora to. Sidorono apa ora? Gak sah aku. Ya wis, ya wis. Sing Ora apik enak apa-apa. blocking sing sae mergo niki disiarke YouTube channel M One. M Koni. M One. M Koni. Apa mau? Iya M Koni ya betul. M One. Nggih M Koni. M One 3 dimensi. Oh ya, M Terus Koni. Tresnayu. Ya. Iya. betul. Mone apa M One to mau? Ya. Tuh kok M One kok ya. Lah ya Angel men to. M One. Embuan paling. M One ya M One. Ora M One. Tulisane ya M One. Oh, Nggih, tulisan. Mone. Nggih pokoke niku nggih. Kuwi pokoke. Nggih niki diparingi napa Mas Niku Gareng? wae. Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Menika bola-bola SH Terate minangkani pamundhut saking Mbah Kung Sum RT 2 RW 1 Kerajaan Poman. Kerajaan Nggih. Poman. Nyun pangapunten. Niki panggungnya aman nggih. Aman pol. Soale niki biasane trio bodem niki nek joget niku wah horek. Ora wis iki wis kowe kuat kabeh kok Nggih, ya nggih, alhamdulillah. tenanan. Nah ya. Nggih. Monggo. Monggo ninggal katresnan. Katresnan. Nggih, monggo. Oi, oi. Tak pernah ucap hello tapi kau malah harimau, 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 harimau. Aduh. Pernah ucap hello tapi kau bersepai.
dipun dipinangkani Mak Cangik Mbak Limbo Nggih. menika pamundutan saking Mbah Kungsum. Mugi-mugi saged damel jampinipun saya kunjuk dumateng kadang-kadang Sinoman sedaya dulur-dulur kula sing wonten tenggene kerajaan manggih kawilujengan ugi kebagas warasan. Amin, amin. Nggih, weh jan luar biasa. Teko jam sakwene penontone jek akeh banget, Mas. Alhamdulillah. Laras Niki. ambon angine gede. Nggih. Niki pokoke ya najan atis ngantek adem, Adem. dulur neng gone kerajaan tetep semangat. Semangat. Betul. Pokoknya semangat 45 kaya semangat ngerangkul sedulur, kaya semangat gawe tentreme masyarakat, Laras. kaya semangat gawe gumuyune kanca lan kanca. Laras. Kula guyub rukun, nunggal rasa nunggal tresna menika sanget-sanget penting kagem kula dalam panjenengan bermasyarakat. Laras, nggih. Oh, nggih. Sik enten pamundutan. Kata sanget, Wonten niki kata sanget. mumpung taksih pelok. Ije. Ah, lali janjine. Lali janjine. Niki wau saking Kang Mangun RT 3 RW 2 Kerajaan Jalinan Pomaan. Nggih. Nggih, kagem ibu-ibu sing wonten dapur nih wau kagem jampi saya Nggih. lan masyarakat sedaya. Nggih. Ah, monggo. Lali janjine. Nggih, dipun pinangkani Nggih, niki. niki sinden rumiyin bareng ngoten Mbak Elisa Oh, minggah meleh. oh, Ngoten nggih. nggih. Nggih, siap. Wah, jan yo hawane adem aku dhewe ya percaya. Lek ya wis awake ya do kesel nggih. Mbak Mika nggih, Mbak Mika. Monggo. Nggih, Mbak Mika. Boleh, Nggih, boleh. kali Mbak Mia. Wong loro bene akur kok ya. Adem-adem lek wong gur siji tok ya ora kepenak. Niki digarap kibote kan nggih wonten to niki. Klipot. Oh, nggih. Nggih, Kibot niku. Nggih, kibote nggih wonten niki. Nggih. Saking Rayun. Nggih, wah, Ah, Mas Mas Aji Aji. Damawangsa. Nggih. Niku nggih dalang. Nggih dalang niku. Dalang. Nggih. Tenan kok ya. Luar biasa niku. Aji Dawang Mangsa niku ya. Nggih monggo Mas Aji kali kanca-kanca Mandura. Nggih. Sesarengan menika wonten pamundutan napa Mas? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, saking Monggo. Kang Mangun. Ya, Ah. Pak D Mangun, Nggih. aturaken wilujeng dalu, wilujeng mirsani. Ah. Nggih. Monggo, Co, lali janjine. Nggih. Yo. Menika Kira nyawer Mas. Apa artinya malam minggu? Malam minggu. Bagi orang yang tidak mampu, mau
Aku sing dawuh. pegel mesti nggon senggahan iki. Lah kok ngopo kok pegel? Titit ndang dut titit eso. Kok titite sapa? Ting kok ting. Oh, krunguku Dut. krunguku titit ndang dut. Ki ketoke wis tuwek barang kok gur titit teh. Nek manuke kapan? Yo. Nggih. Ayo, Duk. Ayo. Jan-jane koene ngendi gelagatmu sajak sini percaya Iya, iya. Iya, iya, iya. atiku sujud karo wanita liya Ampun lenggah rumiyin Mbak Nggih. Elisa jumeneng. Ampun lenggah rumiyin ki rada rono, Nduk. Wah, nggih, dangu mboten pinanggih Mas Kuko. Nggih. Mak Cange menika Nggih. kalih dulur kula tenggene Sinten? kerajaan wonten Mbah Prapto Bengkel. Oh, iya, Niku Mbah wau Prapto. sampun iber-iber 700.000. Weh, Nyuwunipun lagonipun ayang-ayang. Oh. Bola kuangon bebek Pak Desumani kono. Muga-muga kathah rejeki panjang yuswa alhamdulillah. Amin. Rezeki barokah. Amin. Pak Prapto bengkele muga-muga ya laris. Laris. Tetep sehat walafiat. Ya. Amin. Nah, aku lek wong wedok ki Bu Lurah ora apal. Ya. Bu Carik ya ora apal Ora apal. blas. Bu RT ora apal. Apalku gur siji. Sapa? Anake Bayan ki lho Tinuk. Asem. Aku ya oleh loh Mas. Lah Mbak Wiwi dek iki? Mbak Wiwi. Oh, Belas pun lali loh. Oh, ya. Mbak Elisa diwaos Mbak Elisa Ya ini monggo. tadi dari Bulurah dan geng. Bu Lurah? Dan geng, and geng. Ya, Sop. dan geng. Dan geng. Pak Pokoknya iki mono ibu-ibu kabeh foto ro aku ngono Oh. lho. Sak bulurah barang gitu loh. Jadi ini ada kiriman kakek Mbak Elisa nyuwun lagu Tembang Kangen saking Bu Supini alias Bupin Gesing. Gesing. Ya. Gesing. Ya, Ngising, menika ngising. sampun wonten tindih Nggih. setunggal atus ewu matur Ya, sembah nuwun. Terima kasih. Ya, terus niki wau pamundutanipun Pak Prapto. Prapto. Mumpung wong telu gene kepenak. Nggih. Niki dipinangkani nggih. Oke. Lagonipun Ayang-ayang. Siap. Nah, niki bote kan nggih wonten niki. Wah, jantenan. Kerja, kok. Ji. Kerja Ji, kerja. Kabeh gawe, Ji. Kerja. Ya, kerja Ji. Ayo kerji, Jo. Ya kerji. Iya kerji Aku Jo. Iya lawe-lawe kerja to. Ji. Kerji Semua. Jo. Aku ya iso kuweli rono lho kok ya. Niki Mbak Elisa dilupukne mriku. Nggih. Niki Awas kebur, bebina kebur. saking Pak Prapto Bebek. Pak Prapto Bengkel. Bebek. Iya aku biyen gawe tuku bebek Be rono. anu bengkeli motor bebek. Iya, ya mobil kok, mobil kok. Oh, iya. Nggih. Monggo Mas Ji. Ya. Ya, Kang Ji, Ya. nyambut gawe Kang Ji. Ya, Nggih. Kok Mas? Ya. Ya. Kang Ji. Ya. Ya. Ayang-ayang. Ya. Ayang luar biasa. Ya. Ya. Tenan kok ya kandhani kok ya. Mbak Mika. Halo. Wah, kok ya iki mau Mas. kebayake mambengi gawe ijo. Ya. Sedek kapan kae gawe coklat. Wah, iki awakmu ki kok tahun-tahun iki kok iso laris. Alhamdulillah Mas, pandungane. Dipromosekne dhisik saurunge awake dhewe nemokne lelagone ayang-ayang. Nggih. Dipromosikan bagi pesinden atau penyanyi nggih Mbak Elisa. Nggih, kula nggih sok tumbas sok ngene Mbak Miki. Nah. Nggih. Mboten namung penyanyi sinden lho Mas, ibu-ibu PKK lek badhe ngersakne kebaya saged hubungi kula nggih Bu. Mbak Mike, Mbak Mike. Mbak Mika. Jenengku kan diganti loh yang Pak. Mbak Mike. Lah, Mbak Elisa lho, aku kan nderekke Mbak Elisa. Pripun Ji? Sampun ketemu Ji? Wes, Ji. Ayo Ji. Nah ya. Nggih. Pun ketemu napa dereng Ji? Nggih. Langsung digarap gamelan mawon. Nggih Mas nggih. Pripun? Oke. Oke kok, Pak. Oke baik napa buka belum? Iya, piye Ji? Ya. Ya niku kok nggih alhamdulillah Pak Prapto tenan Nduk, Mbak Elisa. Ya. Lek dulur
Krajan Gesing. Nggih. Niki termasuk desa Poman. Poman. Desa sing nyawiji. Nyawiji kabeh. Ora tau ngunggul-ngunggulne bondo lawan donya. Ora ana. Ora ngunggul-ngunggulne pangkat lan derajat. Kabeh direngkuh Rangkul, gawe rengkuh. kemakmuraning masyarakat. Guyub, Ngono, mula lek bener. dengene kerajaan ki wayangan kaya ngene meriahe. Meriah. Gesing kono meriah. Meriah. Muga-muga sok ben ning desa kono luweh meriah Meriah. tenimbang Wes. teng mriki. Sauge. Gek murah. Gek murah. Gek murah. Aja mbok cuki bakul kerupuk lho. Kuwi aku kadung kudungane apik-apik kok gek murah lho. Ya. Pun Mas, monggo. Yo. Oke, ya. Ayang. Dados. Ayo Ji. Ngaturaken wilujeng dalu dulur-dulur kula wonten ing laladan. Sembah nuwun nggih. Sik, Mbak, Jangan duduk jangan- dulu. jangan duduk Ini ada dulu. pamundutan tembang kangen. Nah, Bareng. niki Ya. langsung sedaya Jumeneng. wonten Mbak. Ya. Wonten Mbak Sekalian. Dwi, wonten Mbak Tias, wonten Mbak Nengki. Menika. Monggo. Sedaya jumeneng ngoten nggih. Wah, tenanan kok ya. Ya. Niki wonten pamundutan lelagon ingkang jumbo Pinarya kalian kalian jumbo kalian kahanan. Ije. Muga tansah eling marang Waspada. Oh, waspada. nggih. Eling-eling. Pepel. Oh, tak kira eling. Oh ya ini eling-eling. Mas aku ya Pak Mus ki kok ya. Ya. Nggih, monggo. Eling. Pepeling. Mugi tansah eling dumateng ngersaning Gusti ingkang Maha Nggih, Kawasa. eling sing gawe urip, Nggih. eling sing gawe jagat. Muga-muga kula dalah panjenengan pinaringan rejeki ingkang kathah lan barokah. Barokah. Sing baku barokah ngawan. Iki rada ndledek rene ben rada arang. Nah. Geser. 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 Ya iki. Yo, luruske. Diluruske Yo. rapat barisan. Siap, gerak. Yo. Manut Ya. Mbak Elisa. Mbak Elisa sing nyiapke, Ya Mbak Elisa. oke, siap. Yo. Luruskan. Gerak. Angel lurus ya. Ora seru. Ya. Kelwa jukit. Gerak. Sikil kewo maju sedikit. Oke. Ya. Ngentuti. Gerak. Apa itu? Tengen nututi. Oke. Oke, bagus. Sudah? Oke, baik. Wes lurus durung Mas Gareng? Sudah. Tenane, koyone ora. Lho wis lho mriki pun lurus kok. Lho kae ora gelem lurus kae. Gone Tias kok ora lurus bel. Oh kono bandule sakmono kon lurus ya angel. Pepeling. Siap. Yo, yuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes pancine tansah dielinge. Wes pancine padha nindakake akan wis sumandang wayahe sembahyang. Natapi wajib dawuhe pangeran, sholat hati jagae agama. Lima waktu kudu tansah
Zuhur lan asar Salat sayang ninatake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah salat sunahe Jam-jam rondo iku perintah agama Ning donya mung sedelo sampai lan tawarga pasrah sing kuwasa yen kabareng besok munggah suwarga Yo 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 yo. Ya ya ya. Sembah nuwun katuran lenggah. Kang Gareng Wonten dawuh Mas Mus. gegojekan niku lek keladuk mboten prayoga. Leres. Sedaya dirampungaken lampahanipun dipun rampungaken Injih, kersanipun dawuh. para pesinden panjenengan Mbak Elisa istirahat. Nggih, Nggih, dawuh mangke Mas Mus. dipun lajengaken mangke wonten gara-gara Nggih, dawuh, Mbak Elisa mangke ngantos benjing. Nggih. Insyaallah nyipeng tenggen kula kok. Mbak Kok Elisa. lho kok iso petunge iki piye? Benjing badhe sare tenggen kula. Terus Badhe sare bareng kalih kula. Mbak Elisa arep turu Iya. bareng karo awakmu. Oh ning nggone ora padha lho. Oh, Mbak Elisa ning ngisor awakmu ning dhuwur. Ya begitulah. Sembah nuwun Mas Mus. Nggih, Nggih, mangke sembah nuwun. panjenengan ugi Nggih. ngantos gara-gara mergo Mbak Elisa ngantos gara-gara pengen mirsani wayanganipun Mas Kikuk. Sembah nuwun. Mbak menawa jodoh dijakne. Ah, Nduk, anakku cah wedok cah. Piye, ayu. Mak? Ayo sowan Ndoro aja kesuwen mangune panjenengane Sinuwun Prabu mau kundur saka pasewakan. Iya, Mak. Ndoro-ndorone adewe budal ayo diderekake. Nggih, ayo monggo, Mak. Ayo diserepekne wae. Wis repeke wae. Sikrokan kala tumingal Kena Samar tamoring sok